Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum. Sebelum bungkusi kita menyemil dulu bes. Iki mau nok dhuwur kulkas ono cemilan jajan dicemil dhisik. Iki bungkusine sekitar jam 7:30. Mergo saiki wis gak ngeterno sekolah, dadi lek bungkusi rodok diisui. Soale bocile wis diterno makku bes. Nah iki mau menjawab pertanyaan di komentar. Akeh sing takok tentang iki opo mbak. Iki ku elemen ya bes. Elemen iki ya sebangsa koyo setrika. Dan iki ku gak ngarah nyetrum lek gak ono gangguan teko kabele. Dhisik-dhisik ku suwering tak jelaskan tentang elemen ya bes. Tapi sing lagi roh kontenku ya pasti takok iku alat opo mbak jenenge, pasti ono wae. Soale sing wis dhisik ya wis ero, sing lagi ngerti ya lagi takok. Hampir sak bendino iku mesti entuk komenan tentang elemen. Tapi insya Allah setiap aku ngonten kayak gini ki selalu saya sepil alat perekate ya bes. Tapi terkadang gak tak jelas no. Nah kali ini tak jelaskan lagi. Nah iki aku bungkusi apa? Bungkusi mie sepat. Kadang ono sing arani makroni bandet, wis terserah apa jari sampean. Sing penting iki arane mie sepat. Mie sepat iki sing dijual per bijine Rp500. Lek sampean beli satu pak hargane berbeda lagi. Iki sak pake isine iku 20 piece ya bes, enggak 10 piece. Iki sing bungkusane cilik-cilik iku sak pake iku biasa 20. Lek bungkusan sing 1000-an iku mau sak pake isine 10. Iki sak pake iku ditumpuk telung tumpukan bes. Sing ngisor iku 7, sing tengah ku 6, sing dhuwur 7. Wis mlebu kabeh, ojo lali dikeki cap.